Subangga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katitik semua panggungan studio Soho Pro Aksif dipertahankan tanpa menunggal Rawuh ing Adicara Jumat Budaya SMP Negeri Tunggal Bangsa Engkang dengan punika kula sakonco kelas werni badhe ajeng pasugatan arupi tari lan ketoprak ingkang ababan Panji Asmoro Bangun. Kini para kanca ingkang kasidah nyakaken pagelaran tiga punika Lengki Trisnasari, Desi Purwaningsih, Kang Arab, Aisyah Azhara, lan Alfiana Alzalia. Ingkang badhe atur pasugatan tari Abior, Susun Amen.
Nanti nyebut enas menikuti Gusti Allah ingkang maha mirah sakjroning taman sari Raden Panji Asmarabangun putra ratu ing Kediri sak pejagong karo kang garwa kinasih yaiku Dewi Sekataji. Ing wayah kuwi Raden Panji Kudarasa marang garwane duwe kepinginan arep mlaku Pakuwono kanthi lelungan ing desa Madesa sak kepengin tlatah Kraton Kediri. Kaya nang jagat kebenaran iki kang bisa buka hati lanangku dan sliramu ya. Wong ayu karwan ingsun. Aku duweni karep bakal laku Tapaklana. Kanthi lelungan ing paran-paran kanggo ngolah rasa lan jiwaku. Inggih Kang Mas, kula amung nderek punapa ingkang dados tekad karep kanggo cinemaking. Kecarita nalika ing kanggo netepi lelaku Tapaklana, Raden Panji ilang ing paran. Krana krungu warta ilane Raden Panji, Dewi Galuh Candra kirana nandhang susah, banjur dadi lara sanggo awake tansaya mung. Sawetara kuwi kirang kawarta ilange Raden Panji Asmarabangun, Ratu ing Jenggala Prabu Lembu Ami Luhur minangka rama saking Raden Panji paring dawuh marang rayine Raden Panji kang asma Raden Panji Gunungsari upaya goleki Raden Panji Asmarabangun. Raden Panji Gunungsari, putra kinasih Rama. Tak jaluk sliramu goleki rakamu nganti ketemu. Mesake Mbak Yuwitemu Dewi Sekataji sing lagi nandhang lara krana lungane rakamu. Inggih Rama, kula badhe madosi Kang Gusti. Kula boten tega ningali Mbak Yu Dewi dan Isa Mukti badhe Kang Panji ingkang dereng masuk saking kula. Yo putraku, sliramu enggal gagih budal goleki rakamu. Sawise mangko dawuh saking Kang Rama, Raden Panji Gunungsari
gagal kandang golek ikan raka kanthi diderekni abdi sakloron bancak lan doyo. Sawetara kuwi ing kraton Kediri, adine Dewi Galuh kang asma Dewi Onengan kearan rakyat rasa ora tega deleng mbakyune nandhang susah lan lara sing dawa-dawa. Duwe tregep lan penggagas golek ikatan tipene Raden Panji Asmara bangun urip mbakyune ora saka susah lan lara. Banget Mbak Yuku iki nandang susah lan lara pergolongane kang garwa sing ora bali-bali. Aku kudu goleki Kang Mas Panji amrih Kang Mbok Dewi Galuh enggal ilang rasa susahe lan owal saka lelara. Dewi Ragil Kuning kelakon metu saka kraton budal goleki Raden Panji. Padesan kang aran Desa Banjarsari ana wong loro sak bojo sing saben dinane sregep oleh tetanen. Wong loro kuwi wis suwi anggone ana omah nanging durung antuk keparinge Gusti rupa momongan kan diangkat. Kesuwe dhewe bangun omah bebrayan nanging Gusti dereng paringi momongan ya Mak. Sabar ya Pak sapa ngerti yang mana bawa duit diparingi anak pawae Gusti mula aja kendhat angin kita den malah nyuwun marang pangeran. Nalika wong loro sak bojo mau lagi dijagongan dumadakan ana pawongan menoman kang panggonane ngeget lan rusuh kanthi kahanane suarane bundel. Kula nunut lereng yuk mriki nggih. Kula luwih dereng neta. Menawi diparingaken kula nyuwun teges sekedhik mawon. Mak iki ana bedan yuk sajake temuan jaluk mangan. Sapa Pak bejangan di anake sapa? Aku ora ngerti Mak suarane bindeng ngomong ora cetok. Iki cabeku segone tinggal dipangan dan keringas awake. Deleng kahanane bocah ngakui kang katon rekoso banjur tuwa rasa langsung ngurus bojo karep ngopeni bocah kuwi. Sambutannya Pak
Ya Bu, kalian mesake bocah iki kan anane loro lan lali. Lha cah bagus, wis gelem to, tak openi ing omah kene tak dadekne anakku. Oh apa aku gak mau kaki dari anakmu. Matur nuwun ya Nek, kowe gelem tak openi, mergo kowe lali ngendi omahmu lan sapa jenengmu. Wis sapa saiki kowe tak jenenge Entit. Sabanjuré Entit urip bareng karo keluarga anyare, dadi pawongan kang sugih nyambut gawe ambantu bapak lan emak. Ragil kuning sakjroné ngumpayani golek Raden Panji Asmarabangun wis tekan desa Banjarsari, yaiku papan panggonane Raden Panji sing lali sabarang lan dadi pawongan kang aran Entit. Goleki Kang Mas Panji tapi durung kepethuk. Papan pedesaan ing kene apik banget. Aku wis teko papan ngendi ya? Oh, jebule iki desa Banjarsari. Tapi ana apa ya wong-wong ing desa iki anggone nyawang aku kok koyo Ana bocah wadon wayu tenan. Sopo kae? Kayu kene lho karo kang wae. Ragil kuning rumah seorang jinak karo tumindakake para priya ing desa kono. Ananging para priya kuwi kancang ganggu ragil kuning. Sekepaduan, sing budal sawah marani para priya sedaku marang punya anggono. Yo, ragil kuning. Karep ngreksa wong wadon saka panggodane para priya. Hei, kowe kabeh padha resik. Tidak olahan para pemadon iki. Ayo kabeh padha ado saka wadon iki. Sapa kowe wani-wani nundung aku? Ora usah dapat kowe. Kaki ado saka bocah iki. Kurang ajar kowe, wani berdua aku. Daya linuh sehingga para priya mau kalawan Melayu. Sakwise para priya sing budhe ragil kuning keplayu, Entit nerusake lakune menyang sawah. Sawetara ragil kuning uga melu lakune Entit menyang sawah. Gak hebat. Jebul gak kowe ragil kuning. Sing nandhut timun blinek-blinek kuwi sapa? Ya aku Ing wayah kuwi Raden Panji Gunungsari uga tekan desa Banjarsari kanthi dijorekne loro abdi kinasi Bancak lan Daya. Sama kandoan Raden Panji nyawang saperbatan ragil kuning ing papan pesawahan karo salah sawijining priya. Murup sujono lan rasa ing badane Raden Panji nyawang calon garwane cedhak karo priya liya.
ngandhapikake salah prasangka. Di, sapa kowe wani cedak karo calon bojomu? Kote, kira kote calon bojoku. Aja kurang ajar kowe, kira adil kuning putri saka Kediri sing arep dhawuh karo aku, Raden Panji Gunungsari, putra Ratu Prabu Amiluhur saka Kraton Jenggala. Wani kurang ajar sida mati kowe dening aku. Sabanjure sida kedaden tanding ing lawan Panji ing tanding iki pawangan loro padha kuwate lan padha setine nalika rumangsa ora keluarga ngladoni selente Raden Panji Gunungsari nyabut keris pusaka sangka warangkane kangge nyerang Entit. Satemah keris pusaka mancep ing dadane Entit nganti ilang kabeh dayane. Nalikane sekarang tumuju pati keadaan Entit sagala benar kalih duka dadi Raden Panji Asmara. Kakang Raden Panji Asmara. Iya Dimas, aku kakak. Ayo memuji mring Gusti sing wis balik nikahanku. Saka lali sak kabeh samubarang dadi mulya lemah jati. Tinggi Kang Mas, monggo kula dherekaken kundur dhateng Kraton Kediri. Garwa panjenengan Mbak Ayu Dewi Galuh Candra Kirana Madina Negara rantos karawuhan panjenengan Kang Mas. Sabanjure Raden Panji Asmara mundur menyang Kraton Kediri kanggo sowan ramane yaiku Prabu Lembu Amijaya lan garwane Dewi Galuh Candra Kirana ing Taman Sari Kraton. Duh, wong ayu garwane kakang. Kok sliramu iso dadi kaya mengkene? Aku njaluk pangapuramu wong ayu. Nggih Kang Mas, kula nandhas sisa lan gerah kraton tansah kepikiran panjenengan perluan boten mundur Kang Mas. Pisan maneh aku njaluk pangapuramu wong ayu. Nalika aku lelaku aku kesasar ing dalan lan lali ing pengiling-iling. Sakmenika kula nyuwun panjenengan jatuh prasetya, boten malih ninggal kula ugi malih kula. Yo wong ayu, aku bakal setya guru lan ora ninggal sliramu.
Foto bareng-bareng kalian Bapak Rusman selaku sutradara merangkap operator. Ambok, saya sutradarane Bapak wali kelas. Ayo Cak, kita Cak. Aja bali nyang kelas dhisik. Ana pirang-pirang pengumuman. Cek. Ana loro-loro sik, Cak. Aja balik Aja ngales kelas. saka pelataran iki gak ketok iki. Ana Ape moto. Iki lek ngene. woro-woro, aja kesusu balik yang kelas. Bisa malih. Aja kesusu balik yang kelas. Ana woro-woro pengumuman. Foto dhisik sang Lagi. matur bantuan.